자. Gembus Wetan Lubula. Wong wadon tua dadi lambang prokari kapiran. Apa iya bener kapiran? Apa iya isine mung wong afkiran? Apa mung isa dadi kuta mati banter-bantere mung dadi ampiran? Pucat bagus ing bangku Kutajaya. Kutamu nunggu di prahku. Akeh tegal isa dipacul, akeh garapan isa dipanggul. Bali mring desamu cah bagus. Gage bebarengan bangun desa. Gembus wetan lo lambangi kasepian biung nunggu putra. Ayo tangi, ayo tumandang gawe kebumen tambah main.